tasih sak menten katahe. Luar biasa niki calon penanggap panjenengan, Mas. Amin. Penggemar Mas Yoyo lho. Heeh, dongakno warga Ponorogo pinaringan gagas warasan rezekine banyu mili. Amin. Ora lokak ning tansaya kebak. Nggih. Mila nyuwun sewu lho, Mas Gareng, Mas Petruk. Mbok jumeneng ngopo kok enggak. Mboten apa-apa nggih. Mboten napa. Panjenengan saniki rak digemari piantun Ponorogo. Halah nggih. Bendalu mesti panjenengan ngasta, mbok pilih niki ming sharing, hanya memberi masukan kali panjenengan. Oh, boleh, monggo. Kesehatanipun dipun jagi. Nggih. Mergi panjenengan sik dalang nom ya pinter hebat ya Mas. Oh nggih Mas Yoyo niku dalang sing ra tau leren. Jopir 2045 wis nampa. Nggih ta Mas? Ya merada ning aja nemen-nemen. Ora ketemu nalar 45 wis napa job lho. 2026 pun rame. Nggih pun wonten nggih. Kesehatanipun dipun jagi. Nggih. Nek menawi longgar meleke rada dikurangi, dahar-daharan daging rada dikurangi. Siap. Sregep tirakat Mas. Lah kuwi Kados critanipun Kang Rama Mbah Haji Sukron Suwondo kan nirakati putrane muga-muga sukses. Keterima uripe. Terima kabeh ingkang masih jenengan ingkang nomor setunggal dadi lurah. Kalingga Purnama. Nomor kalih Mas Kangkos, ketiga panjenengan ingkang ragil estri dados dokter. Dokter gigi. Tirakate luar biasa. Nggih. Sampeyan lak mendine tirakat to ya, Bu, Pak kula nggih tirakat. Pergi Pak Sandirana niku. Poso pendem niku ket 2015 ngantos sakniki Mas. Pakmu Poso pendem ket 2015 ngantos saiki loro rampung. kae iki mati lho, Ndul. Kae ora apa-apa pendem pakmu kae mati. Lho mati lho. Mati. Ya ora telepon belas lho. Iya. Panjenengane wis piniji dening Gusti, sowan wonten ayunane Ilahi, muga-muga husnul khotimah. Lah nggih, Golek pelawak kados Pake Mas TB angel, piyayine semu tenan. leres. Nggih. Mula kados panjenengan iki napa kok Mas Yoyo, Mas Kangko kok sukses, Mas Kalingga kok ketrima uripe. Mergo dharma bekti kali tiyang sepuh iku tasih dipun ginakaken. Nggih. Ngendikanipun para kiai nuwun sewu. Yen uripmu pengin mulya, luwih dhisik mulyakno wong tuamu. Yen kowe mulyake wong tuamu, otomatis kalian Gusti Allah bakal ditata dimulyake uripmu. Amin. Niku lek sing urip wong tuane, nek mati. Lah nek mati ya dipun sekar nggih. Disekar, Dongake. Nuwun sewu Mas, jenengan sing ngukir jiwa ragane jenengan lak bapake. Nggih. Nggih. Niku tiyang menawi seda niku sangune mung telu, siji amal jariah, angka kalih ilmu yang bermanfaat, tiga dongane anak-anak sing saleh. Mula mangdongake sowan ning makam ngoten niku, ndongake Pake men padang dalane. Pun nek sewanteng makam nggih pun sering. Alah, sering apa wong dongane nyekar nggone Mbah Sandirana kleru lho niki. Kok iso kleru? Nyuwun sewu lho Mbak anu Mas Petruk. Nggih. Mbah Sandirana iki kuburane rak mriki. Nggih. Lho sing disekar kok kene. Monggo kene iki kuburane Siti. Kuburane Pak ku ndi? Kene. Sing tak sekar. Lah kok kiwa kene? Kuburane sapa? Kuburane Siti. Nyekarku jam pira? Jam 4 sore. Anane jam 4 sore aku nyekar ning Pakku, tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 4 sore bapakku dolan ning Siti. Kowe paham ora ra ngerti jadwale lho. Lah Siti ki apane pakmu? Gendakane to. Kadungane Sakinah Mawaddah Warahmah ngopo krentu kula. Ya ora nek critane kuwi jenenge jenazah kok gendaan mboten enten. Lah jare dungane anak soleh. Nggih. Maksude dongane anak saleh iki nggonane donga pas nyekar iki goleka dina sing apik, dina sing becik, ibadahe sing dilipat gandakan karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dina apa? Malam Jumat. Kliwon. Iki to? Nggih, leres. Kok kudu malam Jumat keng napa ya, Mas? Loh, nuwun sewu. Malam Jumat niku Jumat kuwi hari yang istimewa. Adate nuwun sewu, tiyang bebojoan kumpul kali bojo malam Jumat kok dadi anak. Insyaallah anake saleh utawa salehah. Amin. Kok dadi nyekar sing apik niku malam Jumat. Niku malah sing ora entuk dilarang kalih alim ulama para kiai nyekar malam Jumat kuwi. Wis santri kucluk kowe. Ento kowe tak ilmu anyar. Pak Bu nyekar malam Jumat niku tidak boleh. Entuk ya Mas. Mergo ana jarane puji-pujian saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati mulih ning omah. Lah nyapa kowe yayakan ning kuburan? Arep
gendak Siti. Iya. Saingan karo pakku iya. Jadi itu ya. Ora. Saben malam Jumat ahli kubur mulai ning omah. Bambamu malam Jumat iki mulih. Lah kok kowe ning kuburan simpangan ora petok goblok. Oh, malam minggu Mas Yoyo sing apik iki. Nggih. Ini malah kayak wong edan. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Kuburan sepi, wong mati podo rekreasi. Ora percaya dadi juru kunci ka? Lho, ngono kuwi jenenge kowe iki anak-anak kucruk. Mula ya bener niki Mas Nggih, Yoyo. nggih, Kula niki dadi kancane TB niku wisin. Duwe anak iki kok disekolahke pinter kaya Mbak Birgita ngene iki, SSN. Badhe kuliah teng pundi ya, Mas? Teng UGM GM. Wah, Gajah Mada. padha karo bojoku ya. Lho, lah bojone Garwamu ya teng Yogyakarta dari mriko UGM. SPDM Teng emang. UGM niku 3 tahun. Yang 3 tahun wis 6 semester meh lulus kuwi. Nggih, teng UGM 3 tahun terus teng Unmer Malang Nggih. 4 tahun. Oh iya. Oh, transfer mriko. Nggih, Ganti terus studi ini mriko. teng UGD 3 dinten, Mas. Sik to, UGD iki apa? Universitas Gangguan Dana nih lho, Mas. Jadi medhot mergo ora duwe duit. Iya. Tapi kudune kuwi nyontoh karo mbak-mbak Waranggono iki. Napa? Anak iki disekolahke sing pinter, wong tua iki lamun anake pinter ku duwe kebanggaan sendiri. Anak SMP kelas 3 kok wis meteng lho. Pak tawapuk lho nyek karo aku. Anak SMP kelas 3 meteng. Wis nglairke goblok. Malah kliwat. Malah wis lair. Nun sewu ndongake bapak ingkang samusedo ibu ingkang samusedo lah cara Jawa mawon saged mong Gusti Allah iki maha pirsa. Nggih. Nun sewu kula sowan bapak ibu kula nyuwun dhumateng Gusti Allah mugi-mugi ingkang sumare bapak ibu wonten ing makam mriki dipun paringi padang dalan jembar kubur. Wis jos iso ngono kuwi. Ora apa-apa kuwi. Lho kok guyu Lha lho. gumeng jenengan iki dalang lho. Lah iya. Dalang niku mudal piwulang ndongakne wong mati kok ora iso niku. Lho mbah-mbah mbiyen yang ngono kuwi padang dalane jembar kubure. Niku donga sing menyengsarakan mayit. Kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure Bener. mayite cilaka lho. Sing bener iku muga-muga peteng dalane ciut kubure. Mayite slamet. Kok iso selamat? Jenengan ndongakne napa padang dalane? Nggih. Mayit bar dikubur plek jarak 3 langkah tak jiak ngalih. Nggih. Malaikat teko. Teko. Langsung ditakoni, "Man rabbuka?" Sapa pangeranmu? Ora sing jawab, takoni gepuk bocor. Iya. Mayit mati. Malaikat ngerti nek ana mayit anyar, takoni. Heeh. Tapi nek peteng dalane benten. Piye? Peteng dalane mayit dikubur plek. Padha peteng malaikat ngawasi. Wah, ora ana mayit anyar iki. Akhire malaikat dolan ning dung banteng. Jabut sing ning kono. Wong e Jembar kubure. Iki malah cilaka. Lho kok iso cilaka? Jembar kubure pelek takoni rasa jawab pergut kuburane jembar Apa? ngangkat dodo dunyu-nyero wung takon mayit deyes mayit mati Lek ciut kubure. lah ciut kubure malaikat nesu arep ngangkat dodo mergo ciut nyantol Pak akhirnya mayitnya dikitik besok sinau meh ngaten niku sik slamet Kowe pangkatmu apa kok iso ngerti kaya ngono iki lho? lho ngisore malaikat dure mudin ta Bu Dadi apa kowe iki? anu PLT Kok PLT wong nek iso ki rukun ana tembung. kali anu Mas dia melampah di selingi nembang nggih Niki genduk sik nduk aja mangan sik. Hop dikuasik. Lho kan sik.